gong. Aku kok yo lali nek nggawa adikku to yo. Lah kok mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Duh, Gong. Eh? Selamat tuh, aku ngojek ya. Wah. Ngojek? Ah, gue asem lah, gue. Aku sogah melutra nih caranya ngono gue. Gue kini ngejauh uang ke kelingan. Rami cai. Gong, nebangi Gong. Gong, nebangi Gong. Eh? Terus, weh, terus. Ya, tanganannya gak ada rampong-rampong terus ngondah. Waduh, waduh. Wih guys, digajol, saya tidak cekuk, kalah kukuk, kita digang sumikin warnanya. Gong, hei, matanya Gong, matanya siapa? Matamu, wih. Aku ngapa ya, sing tok gajol ndasku. Kita empok ndasmu ya. Panjang ini dia malah. Semar malah suwe banget ya, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya Joko Mater. Antasena gawe kaget. Wakmu ngamarta sowan tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapurane Pak Di, aku sowan tanpa tinimbalan. Wah, caedan dene ngopo? Gawe kaget wong tuamu sowan negara ngamarta. Sepisan ngaturke bekti ngaran Pak Di karo kyaine Jodipati. Yo tak tompo. Yo tak tompo. Angga loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbolo, Padhi, nanging aku budhal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturjo sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan mung kepengin mbangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayane kakene Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono ra wing Siwandarawati diderekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakene Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwandarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula imbane kaya urip ana ing kayiwangan. Nganti geger Siwandarawati sajake wis ora melu kawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwandarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kula wargane. Dina samengko Karangkadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakde. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Bareng ana apa, Yai? Rasa badak kakian gunung sing tanpa guna. Ayo lak gendong budal ning Karangkadempel. Thank you.
nalika den mrayitna semuri resiko bali titiya nigandaya nitrisa nyapurnama sasi matur nuwun nggih den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta Gagang Semar pancen keporo nyoto Doro warku doro Yo dipol Aku sing tekan gini Aturi anakku untuk sino Opo pancen keporo nyoto kulon niku ora tau gawe-gawe Mbok menawa sinuwun doro wati Mengkaprawoso rasa pekewoh Kalih manik moyo Kaprawoso Rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun. Anggenipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Marang asma Bang Wangaruna Katineta ning anggorapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mangsa Barama Kyai Semar Darantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah le arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Mbak gelem ora ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis nderek ayo Gong yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe kaya ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane Yo Gong, yo. Sabar Kang, sabar Kang, sabar. Gong, nembangi Gong. Gong nembangi Gong. Terus deh, terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh, waduh. Wis guys, digajol iki nek cekuk kalah kok iki nek digang sup iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngopo e? Sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diang ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Hop. Wo!
Semar aku kena ngopo? Gagang Semar aku kena ngopo? Sampean dora ngerti. Sampean dora eling. Nek mboten kaya ngoten, gong tak antes sampe lho, kowe. Metu ora, Tru? Ora, mung di ngono. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampean kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso. Ampun ngalamun iki akeh para jin setan pripayangan. Dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek dokang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora apal. Ya ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersane Gusti. Slamet saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwana, aku Petro. Kaya setan e rupamu. Matamu. Akang niku ngene. Yo. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen mau ngampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Eh. Ega. Aku kudu entuk iki, Tru. Ah iya. Nyoba kok. Eh, Teguh Yuwana. Hoya. Yuwana minggat. Minggat diusir prasti. Ayo, cet. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana Slamet, Slamet nang ngene Yuwana. Waduh. Tru, salah ya, Tru. Eh, petuk kene. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yuwana Slamet, Slamet. Teguh Yuwana Slamet. Wedian iki kok iso ngutik-utik cangkem ya. Teguh Yuwana Slamet. Slamet. Dan tekan buri banange. Teguh Yuwana Slamet, Slamet sekawasane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet sekawasane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet sekawasane Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis kram kowe.
Gong, singkir ke gong, siap. Wait. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane iki. Setan, setan. Nggo arepe dhewe malah. Teguh Yono, selamat. Selamat sosane Gusti. Teguh Yono, tatak tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rungeh mergo saka demit sing bakal tumindak ing ora bayoga. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti Teguh. Teguh kok neng kono kowe, Guh. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Cak pikirane duelek-elek ora. Teguh arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti. Halo, Semar ora kuat kok. Yang ini tuh tinggu dulanan ono kawane doedan ande ding dong ding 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 dong ding hae babu ding dong ding bakoki munyok ora kok ono kok padake kemana. Oh, senang ada lah. Udah doedan. Truk. Sirak gitu. Tantir dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendem iku kudu wudo. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki, Kang. Copot. Tandane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yono, selamat. Selamat saka kersane Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kana ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong kuwi kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem,
imbane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono kuwi apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik kok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Hm? Sirmu piye? Hah? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sampai naik dewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestakaken dawuh. Ora bali titanana kowe. Bethari Durga jak mulih ngestakaken dawuh Kakang. Durga wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh Hyang Teguh. Satrio gagah ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe, cethokmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, Satrio Kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamu ndi, Semar? Yo, tampanono. Waduh! Waduh! Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruworo. Cedoyen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Kurang gunake peperangan, ketok banget gon murai so perang. Wah, cepat dia. Werkudara, yo. Pun kakang, ora usah ndad nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali neng kayangan. Wis ngakoni ngene Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo kluputane. Ngono to, Cak? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Musik
Amuk Werkudara mbojolke ora. Amuk Werkudara mbojolke ora. Amuk Werkudara. Wah, macan ngeyel. Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palangi Semar nggone bangun kayangan kowe diutek apa ora. Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo kok minggu isen-isen jas? Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kudu bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Mergo ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dhawuhing Kakang Semar, sarta wis kelenggono. Lan iso nampa wong kang digayuhaning Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbo kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Trisna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah rejo, tambah ngrembaka, Ndara.